Tumlawung kang sarta tumiyung sunaring Sang Hyang Bagaskara kang wis pareng manjing munggo ing sasana pargian kadya arsa melu mbuka badhe lumadening tata-tata pargian tali dharma wisudaning Sri Kapargya temani salimbit monggo winengku saking keluarga pamengku gati Bapak Triyanto Ibu Endah Puspitasari pilenggah wonten dusun Lemah Bang Desa Plosok Kerep Karang Malang Sragen kula ingkang mangka minangka widyayakaning pargian tumuli nedya kepareng arsa hambuka lumadening tata cara rinempaka sinanggit saking pamonging pargian sumrambah keluarga sinartan sutresna pametri budaya karawitan muda laras. Binarung ing pradangga mrehas caryeng kayo garwa putra Wandawa tekeng dase jroning suka ingkang mugi saras awati amunyo leng-leng ramyan ingkang sasongko kumanyar arum kang raras manawung
sesanti pamudyastuti leng sedya manembromo kang rinenggeng palakrami. Bismillahi assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun amit pasang palimantabi sinabetna ing ila-ila duni linepatna ing tolah manuk sinantena santyaji sura sudira jayaning kang rat lebur ola ingkang dharmastuti mangketa wonten rasa panjenengan para sepuh pinisepuh ingkang hanggung poneng pamawasmi walebing pitutur mrengar santa para ulama para kiai ingkang rinten dalu tansah sinayudan pring dase kaswase sumrambah katur wonten rasa panjenengan para pratam putri kakung sadharum ingkang wos keparing hanginaken wekdalang nglonggaraken penggali rawuh wonten ing sasana Sukota Sakuran wali matur urus pahargyan tali dharma badhe wisudaning Sri Kapargya temanten kinasarimbit mongko winengku saking keluarga pamengku gadi Bapak Triyanto Ibu Indah Puspita Sari blenggah wonten ing dusun Lemah Bang Desa Plosok Karangmalang Sragen nggih nyong arsamini Suda putra Mahargya ingkang siwi wonten majaning sasana pargyan ing sasana Ari Kalenggahan kadang sutrana pametri budaya tulus punapa dene kadang merdo muda ingkang sinubagya kelawan muli keparengna kula sumlatur sumalana madhep wonten samajaning sasana pargyan nyahak kamardikan nyaruwus kumuwantun bantala rengko ndajar hanggoner ing sibasita tilaring udanegari bobotipun kula pinatam rada pengembaning sasana kapitadan Sinaraya mongko minangka widya wiyakaning pahargyan prasajan wonten ing sasana Ari Kalenggahan maringi badhe biwawaraning sasana saka wonten ing sasana Ari Piniji sumangga nuwun katur sanggih palengga pertama putri kakung ingkang winanting pakurmatan samyukta dherekaken tansah meminta mring purbaning Gusti ingkang Maha Nasa murid kasempatan sedaya lumadhening tata cara parigyan ingkang kepareng minangka saking keluarga pamengku gati Bapak Triyanto Ibu Puspita Sari mugi lumampah kanthi sida karya Iwan Pinaka pangasditana gumajaraken an Bathara Triyaksara wardine tibrakawis mugi kacakup wiwitan tengan ing pungkasan mugi sepen ing pambengan manggih ing kayuwanen mestuti lampah-lampah dening tata cara rinupaka ingkang ngarsa kapuraken badhe miyos sing Sri Kapargya temanten putri saking sasana Tepaswangi kakali pinalenggahing sasana Rinengga Bali Winanggun lenggah samapta ing sasana Rinengga Sri Kapargya temanten putri ndungkap tumapak ing tata cara ingkang angka kalih pamboyong ing kembar mayang kayu klebu Dewandaru Jayandaru minangka sarana badhe pametha ing Sri Kapargya temanten kakung genyo arsa lumarep manjing mungging sasana parigyan saking sasana Pangrantu tumuli prapteng majaning sasana parigyan ing ayatan tata cara pangandika pasrah panamiling Sri Kapargya temanten kakung purna lampah-lampah dening tata cara pangandika pasrah panamiling Sri Kapargya temanten jali kinarya memetri adat lupya Jawi ing lampah badhe pangging putra teman sarimbit ing mitra catatan ing tata cara adat lupya ing lampah wonten ing Lemah Bang Plosok Karangmalang Sragen rumuntun tata cara krobongan kapisan ewa semanten badhe manjing mungging sasar parigyan derek mangayu bagya wisudaning Sri Kapargya teman sarimbit kadang pisan Sinarawedi rumuntun tata cara sungkemangen jali gene arsa nyadhang rumeteng Kudyastawa mring Arsantara modal ibu Sri Kapargya teman sekloron monggo minangka tumanggaping tata cara atur pambagya raharja rawuh sanggih palengga para tamu putri kakung ingkang winanting pakramaten
ingkang minastan tata cara atur ambalan minangka rengganing tata cara ingkang angka 6 kalajengaken poto pakormatan sumrambah poto keluarga purna lampah-lampah luwat dening tata cara pargian wonten ing sasana ari kalenggahan amba bilih wusnya kepareng kaboyong saking sasana palenggahan Sri Kapargya teman salim kinarya asung pakrmat badhe kunduring sangya para pangombyong panakaring Sri Kapargya temanten jali sumrambah sangya para lenggah para tamu mekaten sangya pelengga para tamu sinedhan rawuh nggih sasar pargian lampah-lampah lumat dening tata cara pargian bilih tan wonten ewah-ewahan kepareng pinak lenggah sinawung sekeca mardumadikan penggalih sinartan amirsani sutresna pametri budaya karawitan muda laras gong pijilan jambanan Sidoarjo Sragen ingga purna nuwun. Surumeng sari sari samyok manno semeng sari ro
Sumaraman nirosus Ujualan niro sumunu marabuko